saksanggonipun jenazah dimakamke niki Kanjeng Nabi maos takbir, maos tasbih subhanallah subhanallah suwe, Allahu akbar suwe. Terus wonten kitab Az-Zuhud niki wonten keterangan wa yuhallilu lan Kanjeng Rasul maca tahlil. Intine teng mriki niki Kanjeng Rasul maca tahlil diikuti para sahabat. Niki pun dipun sebataken wonten kitab Az-Zuhud riwayatipun Imam Hanad. Niki posisi hadis niki hadis hasan. Hadis hasan niku sak ngisore hadis sahih satu tingkat. Tetep kanggo dasar padha karo hadis sahih sak ngisore satu tingkat. Jadi hukum-hukum apapun itu kalau hadisnya sahih dan hasan itu bisa diambil hukum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri walau tatamil lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, wabil khusus pengurus takmir Masjid Nur Hidayah Tamanan Kulon ingkang kawula mulyakaken lan sedaya jamaah salat tarawih wonten ing dalu punika ingkang kawula hormati. Sepindah kawula ngaturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring kita panjenengan sedaya kesehatan keparasan sehingga kita panjenengan sedaya dalu punika saged rawuh wonten ing punika masjid saperlu nglampahi salat jamaah Isya ingkang dipun terasaken salat tarawih sesarengan. Salawat wa salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, dalu punika kawula badhe ngaturaken setunggalipun hadis ingkang saged kagem dasar kita panjenengan sedaya DDP wonten ngarsanipun Gusti Allah. Nggih punika hadis ingkang nerangaken masalah tahlilan. Wonten ing wekdal menika menawi panjenengan sedaya ngikuti perkembanganipun media online niki warga kita ahli sunnah wal jamaah niku selalu diserang kanthi alasan nek tahlilan iki bid'ah, ziarah kubur bid'ah, wiridan bar salat bid'ah. Niki kita panjenengan perlu ngertos dasaripun supados manah kita panjenengan sedaya niku nglampahi kanthi duweni dasar. Senajan to sing muneke bid'ah wong akeh, ning nek awake dhewe atine pun duwe dasar wis mantep, wis derek tuntunane Kanjeng Nabi, mbok wong sak pasar, wong sak desa munake bid'ah, awake dhewe ra katut, awake dhewe ra celu-celu. Nek nek mboten ngertos dasare, dikandani kuwi ora ana hadise, ora ana pengendikane apa-apa. Sepakan lagi kalau tuntunannya niku awake dhewe nek mboten ngerti dasare mesti gampang katut gitu, mesti gampang katut, mesti gampang kecelu-celu, mesti gampang mutung. Bila mengatakan niki kawula aturaken hadis kagem nyatakan kita panjenengan sedaya nglampahi tahlilan, kuwi tahlilan nang kuburan, kuwi tahlilan nang omah,
Niki dasare hadis menika. Ingkang dipun riwayataken saking sahabat Jabir. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir bin Abdillah al-Ansari. Saka sahabat Jabir Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu. Sahabat Jabir nyritakaken kala wis cerita sapa sahabat Jabir kharajna metu utawa takziah sapa ingsun ma Rasulillah sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wis takziah sapa ingsun para sahabat bareng sartane Kanjeng Rasul yauman ing dalem suci dina. Ila Sa'd bin Mu'adz maring Sa'ad bin Mu'adz hina tufian nalikane seda sapa Sa'ad bin Mu'adz. Dados niki wonten setunggalipun hadis ingkang nerangken bilih para sahabat niki takziah dumateng sedane Sa'ad bin Mu'adz. Wonten niku sahabat takziahipun sesarengan kalih Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala terus nyeritakake sapa sahabat Jabir. Falamma sholat tetkalane wis rampung salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi maring jenazahe Sa'ad bin Mu'adz. Terus Kanjeng Rasul nglampahi salat jenazah. Sasampunipun Kanjeng Rasul nyolati lan para sahabat nyolati wa wudhiya lan terus jenazahe Sa'ad bin Mu'adz dilehake utawa dilebokake fi qabri ing dalam kuburane Sa'ad bin Mu'adz. Wasuwiya lan den tutup ngalahi ing atase kuburan. Sasampunipun disolati Kanjeng Nabi saha para sahabat, nah niki terus jenazah dilebetake wonten makame Sa'ad bin Mu'adz. Sabaha mongko nuli maca tasbih sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul sasampunipun jenazah Sa'ad bin Mu'adz dikubur niki Kanjeng Rasul teras maos tasbih. Fasabahna mongko aku para sahabat maca tasbih uga mongko ngikuti sapa ingsun mari Kanjeng Nabi le maca tasbih tawilan hale suwe. Kanjeng Nabi maos tasbih dangu diikuti para sahabat. Summa kabaro nuli Kanjeng Nabi maos takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Fakabarna mongko aku para sahabat padha ngikuti maring waosan takbir Kanjeng Nabi. Nah niki sasampunipun jenazah dimakamke niki Kanjeng Nabi maos takbir maos tasbih subhanallah subhanallah suwe Allahu Akbar Allahu Akbar suwe. Terus wonten kitab Az-Zuhud niki wonten keterangan wa yuhallilu lan Kanjeng Rasul maca tahlil. Intine teng mriki niki Kanjeng Rasul maca tahlil diikuti para sahabat. Niki pun dipun sebataken wonten kitab Az-Zuhud riwayatipun Imam Hanad. Niki posisi hadis niki hadis hasan. Hadis hasan niku sak ngisore hadis sahih satu tingkat. Tetep kanggo dasar padha karo hadis sahih sak ngisore satu tingkat. Jadi hukum-hukum apapun itu kalau hadisnya sahih dan hasan itu bisa diambil hukum. Mila mekaten kami hadis punika kita panjenengan sedaya sami ebak sami ngiroake napa ingkang dipun lampahi Kanjeng Rasul lan sahabatipun. Nek ana wong seda badhe makamke niki maca tasbih, maca takbir, maca tahlil lan rintu-rintunipun ngantos
zaman sapunika niki dados amalan ahli sunnah wal jamaah, dados amalan kita panjenengan sedaya. Dadi dasar niki niku mila mekaten awake dhewe ora tedo-tedo, ora ragu-ragu nek ngamalke tahlilan kanggo sing sejego, kanggo seripat. Masalah niku pelung dina 40 nyatos niki dados adat. Dados tuntunane para wali ngajari wonten awake melu ben awake ana semangate. Mila mekaten masalah ngintun niki jane kapan wae entuk, kapan mawon angsal arep ndonga bengi entuk, ndonga awan entuk, ndonga sore entuk. Neng ben semangat ana semangate para wali gerake ana 3 dina nyatos nyetaun sak teruse. Niki tuntunane para wali kagem kita panjenengan sedaya. Terus wonten mriku saksampunipun Kanjeng Nabi lan para sahabat niki maos niku wau takbir, tasbih lan tahlil niki wonten sebagian sahabat ingkang matur, wakila lan matur sapa sahabat, ya Rasulullah, tu Kanjeng Rasul, 5 sabata kenging napa panjenengan iki kok wonten kuburane saat benungat kok maos tasbih niku kenging napa? 5 sabata cuma kabar nuli panjenengan bar maca tasbih subhanallah subhanallah terus maca takbir niki sebab napa? Nah niki wonten sahabat sing wonten tangrap ngoten kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawab, qala, jawab sapa Kanjeng Nabi, lakon tado ya kok temen-temen wis nyempit utawa wis gencet ngalah hadal Nabi ing atase iki kawula ing atase sahat kok asoli sang soleh apa kok guru kok kuburane hatta parajahan mongko nuli paring jembar maring kuburan sapa Allah Gusti Allah anggo maring kono kuburane sangat benuan. Terus Kanjeng Nabi niku nalika semanten kuburane saat ditutup niku terus kanan kiri ini pinggir-pinggire kuburan itu nyempit gencet datang jenazahnya sangat benuan. Kanjeng Nabi diparingi semerep niku, paring semerep terus gencet terus kilo Kanjeng Nabi terus maca tasbih, maca takbir, maca tahlil. Nah, terus sak sampunipun ngoten Gusti Allah paring jembar malih. Paring jembar dhateng kuburane sangat benuan niki wau. Hadis niki dipun serat utawi wonten Musnad Imam Ahmad. Hadis wonten kitab Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Niki hadis posisinya hadis hasan. Terus kenging kagem pedoman kita panjenengan sedaya nek tahlil utawa ngirim leluhur niku wonten tuntunane. Nggih wau hadise ingkang dipun riwayataken saking sahabat Jabir bin Abdillah. Niki inti saking kagem keyakinan kita, muatake pendapat kita, muatake keyakinan kita supados nek awake dhewe nglakoni tahlilan sing adate biasa disebut tahlilan niki ben ora ragu-ragu. Kula mekaten dalu menika kula aturaken mugi-mugi dalu menika wonten manfaatipun kagem kita panjenengan sedaya lan manfaatipun hadis punika mugi-mugi kita panjenengan sedaya saged tambah mantep manahipun menawi kita nembe ngamalaken tahlilan sareng-sareng warga sanesipun. Saking kawula mbabine wonten kalepatan ing kawula matur kula nyuwun ageng pangapunten pingenake malih wonten sanes wekdal insyaallah. Wa akhiri wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.